warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamda nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Para kiai, para alim ulama, hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken, ingkang kula hormati, terutama Ustaz Haji Jainuri, Ustaz Haji Sohib ingkang kula mulyakaken, ingkang kula hormati, Ustaz Sulaso, di sini Ustaz Sulaso. Ingkang kula mulyakaken, ingkang kula hormati. Alhamdulillah wa syukurillah. Dalu menika kula lan panjenengan ditakdirna Allah saged ngaos muga-muga angsal ilmu sing manfaat fi dunya wal akhirah. Selawat lan salam katur lan konjuk dhateng kersane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan semua keluarga serta para sahabat-sahabatnya. Hadirin mustamin ingkang kula mulyakaken, monggo dilanjutaken ngaos kitab Kifayatul Adqiyah halaman 68. Bismillahirrahmanirrahim. Sidanan Nabi, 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 Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibi, Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibi Nabi. Summa ashtaghil bil wirdi la tatakallama mustaqbilan wa muraqiban wa muhallilan bi tariqatin ma'hudatin li mashayikhi litarabihi naran wa nuran hasila. Sidanan Nabi, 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 Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi, Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi, Fayudhi'u wajhul qalbi bin nuril jali wa yasiru madhmumut taba ya'iza ila fatasiru ahlan lil musyahadati hiya ni'matun uzma fasir
Muta'ahila ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi Asha, ya Rafi Asha, sumastagil mongko nuli ketungkul sibuk ngibil wirti lawan wirid nggih mantasurul wirid ja'alahu alwarid wong sing akeh wiritane oleh warid apa warid niku alhibah arrabbaniyah hadiah teko pangeran rupane apa hadiah itu rupane an-nurul qalbi cahaya dalam hati loro al-ilham oleh ilham telu al-khatir ar-rabbani kumrentek yang datang dari pangeran niki jenenge warid teko lafat waroda nggih man kafirul wirid ja'alahul warid sapa wong sing kakis akeh wiritane maka dia akan mendapatkan ilham lek dia jarene oleh wahyu nabi lek wahyu saiki sawahe bayi jenenge wahyu jenenge kaji wahyu sebab sawahe bayi ana kaji mansur iya sebab omahe kena gusur ana abidin kaji abidin atas biaya dinas nggih dadi kaji macam-macam nggih warid itu apa sesuatu yang hadir dari Tuhan jenenge al-hibah atau al-faid ar-rabbani dalam ana wiritan ning pun nggih dicoba mawon Allah la ilaha illallah sampai ping 10.000 otomatis pun madune pun rotos niki datang dari Allah gak percaya ya praktek kan dicoba lah kula pun nyoba lah apa lho tenan kula pun nyoba wiritan petang jam tahu kula saleren-leren nah berarti kan tahu nyoba wong lek tahu nyoba man yaduk ya man lam yaduk lam ya'rif boleh kata nyoba dia tidak akan marifat malam yaduk lam ya'rif wong gak tahu nyoba gak tahu ngerasa no wiritan sing petang ewu mang jangan diharapkan bisa marifat lah sampe sibuk ya, HP TikTok kae yo iso marifat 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 iya tangi turu HP kate turu HP melek detik HP melumat detik HP wah HP tak wis jenenge mate urip HP nyoba le warit niki elmu nyar ya den dadi istilah-istilah torekot iku ana wah ana warit ana torekot, ono syariat, ono hakekot, ono tajrid, ono kasab, ono warid, ono ilham, ono ru'yah, ono hibah, macam-macam katanya. Ono tasawuf, ono sufi, ono salikin, ono salikat. Mungkin didik-didik ya. Hei baleng maneng, uang gak bakal oleh warid, le gak ngakeno. Wirid nggih lek sing teko jalur Abu Bakar apa la ilaha illallah jalur teko Abu Bakar Allah Allah jalur teko Sayyidina Ali jenenge la ilaha illallah sing teko Abu Bakar jenenge
zikir bismil mufrad sing disebut gati Allah. Allah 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 Allah. Nek tarekat qadiriyah sing keras, sebab keras bantu nanggone merasuki zikir nang ati. Lek tarekat naksabandiyah gak usah keras-keras. Ya apa zikir khafi, carane ilatmu tekuun. Ditekuk nang di nang dhuwur. Menyentuh langit-langit ya. Ah. Muni Allah tapi gak diucapno nang jero atine tok. Nah, lek sampean kuat ngoten sak jam dicoba. Ja'al warid. Oleh ilham. Nggih. Lagi ning gak nang gone Gunung Kawi dudu golek ilham, golek nomor. Dari ini wong Kawi ini golek Gunung Kawi lek ketiban gun apa jenenge buah daru dari ini gak disugi. Berarti bare repot-repot roken mo. Kerop ya kabeh. Dadi gak turu-turu ngenteni diluguri. Nang keliru kabeh. Mulane apa bedane tarekat ambek kebatinan? Lek kebatinan tutup donya, lek tarekat tutup Gusti Allah. Kamane ngoten, Dul? Kebatinan tutup donya, lek tarekat tutup Gusti Allah. Kebatinan cek dhuwit cek sugih. Tawasule nang nyiroro kidul. Nggih, tawasule nang nyiroro kidul nang gone nyiblorong. Niku tawasul. Wis tutup ngono nak sugih ya wis. Kula ngomong, lek mek tutup ngono tok kon berarti kesangsang. Cara mumbul-mumbul kesangsang di dukur barong barongan ya karena ulo kadut tapi lah zikir wau zikir torekot zikir istighosa kalau-kalau dicoba ya Allah ya Qadir ping 10.000 asli ini tulisannya ping 10.000 ya batin itu ping 7.000 ping 70.000 kok bisa tadi ini mek ping 7 itu kosong. Lah ya apa iso oleh warid enggak bisa. Mboten saged. Lah dipudul-pudul itu kali titik gak iso. Ya Allah, ya Qadir, ya Allah, ya Qadir. Ping 10. Kae iso oleh warid, oleh arid. Nang warid. Ana manek man sholat bila wirid kal kirit. Ah. Lah ana wong sembahyang gak ada wirid kaya pedes. Nanti krungu ora apa mboten ngoten. Ini kala-kale. Lamcing bulan ni sing dilanggar di masjid ake wongnya pake berdese mansola bila wirid kal kirit kirit iku ber berdes rumah ni kaya sapa ya sih tadi kok kaya iki kan nanti percuma sampai laila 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 diluk tok. Eh cara wong lu durung metu madune wis mari. Ya oleh tawon tok. Lah ana wong gawe madu diluthok kok wis buat ya oleh tawone tok gak ana madune. Ngeduk sumur. Sumur Wonokaya mek 2 meter. Ayo. Ya metu kerikile. Ya lek selarawan sak meter metu banyune. Nggih ta. Kerikilah. Jarine niki. Sumastaghil bil wirdila tata kalama. Lah tata kalama iki ya mungkin ojo main handphone. Cara saiki, ojo kake ngomong. Kale ngomong 3 dino utawa 10 dino sak ngomong. Lah ora tak yo nang ndi? Isaro. Nggih, isaro apa-apa. Tuku apa? Berarti kan tuku panganan. Kira ten. Ya kau tengkit. Nah, yuk lapang idul. Nisin. Nis mau kayak cok, cok muni cangkemin lata takal. Ini sih, badan kulo sih ngomong lata takalam.
Sebab dari kajian Nabi fal yaqul khairan aw yasmut. Apa khair di gunung? Wiritan. Fal yaqul khairan sing akeh wiritan. Lek gak iso fal yasmut. Apa manane? Meneng. Ana maning dawuh Quran ta dudu iki. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Eta napa boten? Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha. Wong sing iman, jaman lurus sobat, takwa maring Allah. Carane qulu qaulan sadida. Ngomongo kelawan omong sing apik, apa ya wiritan iku. Liyane kanu sing apik. Hah? Nyanyi yo gak apik. Apa meneh ana musike? Musik ana sing arane haram, ana sing arane oleh nek pancen di sini apik. Lek musik isine elek, kabeh ngarani haram. Hati-hati nih, musik isine elek, kabeh ngarani haram. Berarti lek ana nyanyian apa jenenge kutang apa tali kutang, ya elek. Bakas tali kutang. Bakas kancut kok mesisan. Lah iya, bakas tali kutang. Lek bakas selawat kabobo Allahu sallallahu Muhammad. Baru oleh kosida-kosida selawat kaya Habib Syekh. Iku semale kajaran iku musik yang dapat pahala. Wa qulu qaulan yuslih lakum a'malakum. Lek kon wis zikir wis akeh, maka secara otomatis amalmu dadi apik. Kelakuanmu apik, karena cangkemmu apik. Lek cangkemmu elek, kelakuanmu elek. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dosa muntek. Wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sapa sing gelem ngono mang takwa maring Allah, taat maring Allah, gelem wiritan, dia akan mendapatkan fawzan 'azima. Apa? Keuntungan yang besar. Berarti lah ono wong gak tau wirid omong elek gak oleh fauzan azimah, oleh khusronan azimah wali adik, oleh kerugian yang besar. Kepingin urip untung sing akeh zikir. Allah jalalah Muhammad. Amin. Ya. Aku muni Allah jalalah Muhammad iku ya zikir iku. Nah. Mene-mene balik nang sampean, selawat balik nang sampean, zikir balik nang sampean. Allah Allah balik nang sampean, la ilaha illallah balik nang sampean. Kalau sih gak balik, omong elek yang ngono badul nang sampean. Bahkan tekan kuburan kono kerupo mung balik kok kedurupo. Manusa opo iki? Ada apa lu kamu kan ya? Ah, iki amalmu de dunyo. Ayo amalen anta, amal apa kedurupo? Lama niku nyelatu. Wak najib bangling lah. Ya aku iki. Dadi kok iki nyelatu. Iya. Ya Allah, ketun kula nyelatuan lho, baru ketun. Mulai saya iki ketun nyelatuan, ojo nyelatu ya. Masih gak dikai kopi ojo nyelatu aku. Masih gak ono kulurane gak usah nyelat. Nyelatu. Perlu nyelatu sampean. Bojo lek nyelatuan, wong lanang gampang impoten, hati-hati. Lek wong impoten, wong lanang impoten, wong wedok kene balekno, kene fasakh nikah. Waduh banget gimana gitu. Lek ono wong lanang impoten, perempuan boleh raddu zauji. Ada ayo bernikah, cacat nikah, siji al julun gendeng. Lek ana wong gendeng kene dibalekno. Mari ya sodik angkah tuka wa zawajtuka. Fatimah binta fulan alladzi wakkalani bi mahri 10000 rupiah halal. Ewa sodik aku ngrabeno awakmu ambek Fatimah aneh wak fulan sing wakil aku mahri 10000 kontan.
mari dirapi dan orang ngabar kene waduh morong otomatis wis rusak nikah. Nomor loro uyubun nikah lek loro kene aid, kene juzam, lepra, buduk, kene dibalekno. Nomor telu niki mau. Nomor telu impoten. Lunah basa arabe. Lek wong wedok kene dibalekno, siji gendeng padha, lepra padha, nomor telu rotak. Apa rotak iku? Kono ane buntu gak kene dikawi. Yo buntu balu, buntu daging. Nggih, dadi dituwe mbak iku wancet ae melengku ngene bae. Dipanah, panah iku melengku ngene. Lho, kene iki sampe buka ya enter gitu. Tak buka no ngene. Baik, sampe iki ngomong goro.